pras 17 sewu diarani larang iki lho guys wong tani Beras 17 hawu mbak larang kowe roh modal e to he reneng takandeni reneng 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 takandeni modal e tuku sawah atusan juta dibayar tunai gak oleh utang gak oleh kredit paham beda karo tuku mobil yo wong <Gelang>, tani pupuk angel regane larang golekane larang pupuk ges orea ya terus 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 tenaga larang apa jenengan arep nandur dhewe golek sawah dhisik golek pupuk dhisik golek tenaga hmm sampean tandur aja meneh kok sekisuk rong jam lho sampean wis gayek gayek dengkek Ora percaya jajal ya. Dadi wong tani beras lagi 17.000 sampeyan brok-brok kandha beras larang. <laughs> aku kok kudu ngguyu. Wong tani lho wis rupane ireng-ireng lagi beras ndengangi 17.000 sampeyan wis do protes. Hm. <hung> Gabah pari guys. <hung> <hung>